Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami haturkan kepada keluarga besar Bapak Sutarno dan Ibu Nyami beserta rombongan. Rasa syukur yang tiada terhingga kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengizinkan kita untuk menyaksikan ijab dan kabulnya Ananda Angga Krisbiantoro dan Ananda Rosa Septiriani. Namun sebelum kita menyaksikan ijab dan kabulnya, marilah bersama-sama kita menyaksikan proses bersama-sama untuk calon pengantin siap-siap untuk maju ya. Acara selanjutnya yaitu pengalungan bunga untuk calon pengantin putra Ananda Angga yang akan dikalungkan oleh Ibu Ani. Bisa maju. Cek. Nanti dulu ya. Selanjutnya yaitu marilah kita saksikan bersama-sama sambutan dan penyerahan calon pengantin pria oleh wakil keluarga yang akan disampaikan oleh Bapak Surono. Dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi waskuru ni'matillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kepada Bapak Ibu, tamu undangan dan segenap keluarga besar Bapak Purwanto yang saya hormati, wabil khusus Bapak Purwanto beserta Ibu yang saya hormati, perkenankanlah pada kesempatan yang berbahagia ini kami mewakili dari Bapak Sutarno beserta Ibu Nyami untuk menyampaikan hajat dan niatnya pada kesempatan pagi hari ini. Namun sebelum kami lanjutkan, marilah kita bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana telah melimpahkan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini kita masih diperkenankan untuk silaturahim dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma amin.
Salam serta sholawat senantiasa dilimpahkan pada junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, dan mudah-mudahan kita semua kelak di hari kiamat berhak untuk menerima syafaatnya. Allahumma amin. Yang saya hormati Bapak Purwanto beserta Ibu, perkenankanlah saya untuk menyampaikan dan mewakili yang saya hormati Bapak Sutarno sekalian Ibu untuk menyampaikan niat dan hajatnya pada pagi hari ini, yang mana pada pagi hari ini sudah berkenan untuk menghadiri acara ijab kabul Ananda Angga. Oleh karena itu, yang pertama kali Bapak Sutarno menyampaikan salam sejahtera kepada keluarga Bapak Purwanto beserta seluruh kerabat yang hadir pada hari ini. Yang kedua, kami mohon diperkenankan pada pagi hari ini untuk menghadiri pesta dalam rangka pernikahan Ananda Angga yang akan menikahi putri Bapak Purwanto. Yang ketiga, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila nanti dalam pertemuan kita di dalam pesta ini banyak kesalahan serta kekurangan sehingga membuat kecewa Bapak Purwanto beserta keluarga besarnya. Sekali lagi lewat saya Bapak Sutarno beserta rombongan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang selanjutnya ucapan terima kasih yang mana kami semua bisa diterima dengan lapang hati dari keluarga Bapak Purwanto untuk hadir dalam pesta pagi hari ini. Yang ketiga, perkenankanlah pada kesempatan yang berbahagia yang penuh dengan rahmat Allah SWT pada pagi hari ini, kami berkenan untuk menyerahkan Ananda Angga untuk melaksanakan ijab kabul pada pagi hari ini. Mudah-mudahan dalam pelaksanaan nanti selalu dalam lindungan serta bimbingan dari Allah SWT, sehingga pelaksanaannya bisa lancar dan akhirnya nanti akan bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, Bapak Sutarno beserta Ibu pada kesempatan pagi hari ini tidak bisa mengaturkan kata-kata yang banyak, namun apabila nanti dalam kitab bersilaturahmi nanti Bapak Sutarno beserta keluarga sudah selesai pesta, kami semuanya mohon pamit. Apabila banyak kesalahan dan kekurangannya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Barangkali demikian yang bisa saya aturkan pada kesempatan pagi hari ini. Mudah-mudahan acara ijab kabul bisa terlaksana dengan lancar dan selamat. Dari kami pribadi, apabila dalam penyampaian kami
banyak tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak Purwanto beserta keluarga besar, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata, billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selanjutnya yaitu sambutan dari pihak calon mempelai wanita yang akan disampaikan oleh Bapak RT Jakir. Waktu dan tempat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati keluarga besar dari Bapak Sultano beserta rombongan, yang kami hormati para hadirin sekalian yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini kita masih diberikan berbagai macam nikmat sehat walafiat, panjang umur dan nikmat kesempatan, sehingga kita bisa berkumpul di tempat ini dalam acara pernikahan Ananda Angga dan Ananda Rosa. Pertama-tama mari kami selaku perwakilan dari keluarga Pak Purwanto, kami mohon maaf apabila di dalam penerimaan keadaan tempatnya ataupun sajian yang kami sedangkan kurang memadai. Kami mohon dibukakan pintu maaf. Untuk penerimaan saudara Ananda, kami selaku perwakilan keluarga Mas Purwanto, bagaimana Mas Purwanto, siap diterima? Berarti diterima Pak. Mudah-mudahan kita semuanya ini akan mendapatkan berkah dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kedepannya nanti Ananda, Angga dan Rosa bisa menjadi suatu ikatan keluarga, menjadi rumah tangga dengan penuh rahmat, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, rumah tangga yang sakinah mawaddah rahmah dan dipunyai keturunan saleh dan soleha. Sekali lagi kami mengucapkan selamat datang dan mohon maaf apabila di tempat ini kurang memadai dan apa adanya. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya ungkapan rasa sukacita kedua keluarga besar kepada perwakilan keluarga, yaitu tadi yang memberikan sambutan untuk maju antara Pak Surono dan Bapak RT Jakir untuk berjabatan tangan sebagai simbol telah diterimanya calon pengantin pria. Silakan Bapak. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya ayahanda dan ibunda dari calon pengantin putri, kami persilahkan untuk mengapit calon pengantin putra menuju meja akad nikah. Silahkan. Dan dilanjutkan dari rombongan calon pengantin putra untuk mengiringi masuk ke tempat pernikahan. Panitia barang taruh sini, panitia terima. Hadirin yang saya hormati, inilah acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu proses ijab qabul yang akan langsung dipimpin oleh Bapak Riswanto SHI, Kepala KUA Kecamatan Kembangan. Dimohon ibu-ibu untuk khidmat mengikutinya ya Bu ya. Mohon tidak ada suara. Saya persilahkan kepada Bapak penghulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati keluarga besar calon pengantin wanita, keluarga besar Bapak Wakimin, beserta keluarga besar Ibu Ani. Yang kami hormati keluarga besar calon pengantin pria, keluarga besar Bapak Sutarno, beserta keluarga besar Ibu Nyami. Yang kami hormati segenap para alim ulama, para tokoh masyarakat, wabil khusus yang terhormat Bapak Wakil Nadir Yasin, yang terhormat Bapak Wahyu Nugroho. Tadi saya ketemu dengan Pak RT. Ya, Pak RT 11, ya alhamdulillah bisa silaturahim di sini. Sering ketemu di kantor, ya alhamdulillah bisa silaturahim. Yang kami hormati, tadi saya didampingi oleh salah satu pemilik dari Campur Sari Laras Budoyo yang pagi-pagi mendampingi saya. Yang saya hormati segenap para alim ulama dan tokoh masyarakat lainnya beserta tamu undangan. Yang mohon maaf namanya tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Namun tentunya tidak mengurangi rasa hormat dan takzim kami kepada Bapak Ibu hadirin yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang sama-sama kita cintai dan yang kita sayangi yang sedang berbahagia tentunya di pagi hari ini, yaitu saudara Angga Krisbiantoro dengan saudari Rosa Septi Riantini, yang insya Allah keduanya saat lagi akan mengikuti salah satu sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu akad nikah. Pertama-tama dan yang paling utama, mari sama-sama kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang karena ridho dan perkenannya lah kita semua dapat berkumpul di dalam majlis akad nikah yang suci dan sakral ini. Salawat dan salam sanjungkan pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sanak keluarga dan para sahabatnya. Semoga kita yang hadir di sini semuanya senantiasa mendapatkan syafaat dari beliau di yaumil akhir nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk mengawali rangkaian cerak nikah kita pada pagi hari ini, mari sama-sama kita buka dengan bacakan suratul Fatihah. Kita khususkan agar sekiranya kehidupan rumah tangga yang akan dibangun dan dibina oleh kedua mempelai nantinya bisa menjadi kehidupan rumah tangga yang senantiasa selalu diselimuti dengan keberkahan dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ala hazihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadrin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syaril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengingat seluruh syarat administratif dan rukun nikah seluruhnya telah terpenuhi, yaitu dengan adanya calon pengantin pria yang merupakan rukun nikah yang pertama, saudara Angga Krisbiantoro bin Bapak Sutarno. Rukun nikah yang kedua dengan calon pengantin wanita, yaitu saudari Rosa Septi Riantini binti Bapak Wakimin. Rukun nikah yang ketiga adanya wali nikah yang terhormat Bapak Wakimin yang merupakan ayah kandung dari saudari Rosa Septi Riantini. Rukun nikah yang keempat adanya dua orang saksi tercatat, saksi perwakilan keluarga besar calon pengantin wanita yang terhormat Bapak Wakina Nur Yasin, saksi tercatat perwakilan keluarga besar calon pengantin pria yang terhormat Bapak Wahyu Nugroho. Pada hakikatnya kita yang hadir di sini pun adalah merupakan saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Adapun rukun nikah yang terakhir atau yang kelima adalah prosesi ijab dan qabul. Adapun mahar atau mas kawin yaitu berupa perhiasan emas seberat 9 gram dan uang tunai sebesar Rp2.025.000 dibayar tunai. Alhamdulillah
syarat dan rukun nikah seluruhnya telah terpenuhi. Hanya tinggal satu rukun nikah yang belum terlaksana, yaitu prosesi ijab dan qabul. Untuk mengikuti salah satu sunnah Rasulullah SAW, ketika sesaat akan menikahkan putrinya, terlebih dahulu akan saya bacakan khutbatun nikah al-lughatu Arabiyyah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. أما بعد فإن الله تعالى حان النكاح وندب إليه وحرم سفاها وأوعد العذاب الأليم عليه فقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب فطرتي فليستن بسنتي ومن سنة النكاح وقال صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة ثم أنا النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وجنة الأذكياء كونوا جميعا. Hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, terkhusus kepada kedua mempelai kita, mari sama-sama kita baca istighfar 3 kali dan dilanjutkan baca 2 kalimat syahadat 1 kali secara bersama-sama. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, terkhusus 2 orang saksi kita tercatat, tibalah saatnya. Mari sama-sama kita saksikan dan kita dengarkan prosesi ijab dan qabul yang merupakan rukun nikah yang terakhir. Kepada Saudara Angga Kris Biantoro dengan terhormat Bapak Wakimin, kami perkenalkan untuk saling berjabat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Fa usikum ibadallah wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya saudara Angga Kris Biantoro bin Soekarno, saya nikahkan, saya kawinkan engkau dengan putri kandung saya yang bernama Rosa Septi Riyadini dengan mas kawin emas 9 gram dan uang 2.025.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Rosa Septi Riyadini binti Wagimin dengan mas kawin yang tersebut dibayar tunai. Saksi.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bi fadlika umana wa bil fika ufana waj'al hadzal aqda mubarakan ma'suma. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa walif bainahuma kama alafta baina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatul kubra Aisyah ridha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil-muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Acara selanjutnya adalah prosesi tangan berkas administrasi pernikahan. Untuk itu kami perkenankan untuk dapat menghadirkan saudari Rosa Septi Riantini untuk dapat disandingkan di sisi seorang suami dari saudara Angga Krispiantoro. Special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys. Through hardships support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana. Barakallahu lakum wa lana. Baik, alhamdulillah. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya selaku petugas pegawai pencatat nikah dari Kantor Senegama Kecamatan Kembangan, setelah dibubuhi dokumen administrasi pernikahan, menyatakan bahwa pernikahan saudara Angga Krispiantoro dengan saudari Rosa Septi Riantini
insya Allah nyatakan sah menurut hukum agama Islam dan tercatat menurut peraturan undang-undangan yang berlaku di negara Republik Indonesia. Begitu saya serahin kedua bukti akta nikah ya. Mohon dijaga dengan baik keutuhannya, selayaknya menjaga keutuhan kehidupan rumah tangga berdua dengan baik. Amin ya rabbal alamin ya. Saya taruh di sini. Taruh di sini. Ini apa lagi nih? Iya, sama uangnya nggak apa-apa. Nih angkat nih. Nah, begitu. Terima. Masya Allah. Saya baru kali ini ngeliat buku nikah warna emas. Ya, taruh sini. Itu mau dikasih nggak? Kasih itu. Nah, senyum. Ada yang mau dipasangin enggak? Cincinnya mau dipasang apa enggak? Pasang sekarang, oke. Yuk ambil, buka. Oh yang mana? Yang itu? Ya keluarin. Oh ini belakangan. Cincin, buka. Kasih ke istrinya, pegang berdua. Pegang dulu berdua sama tempat-tempatnya, pegang. Nah, ini kepala kau penghulu ngerangkul geografer. Wah, multi talenta. Iya, bukan double, triple. Oke, pasangin. Tangan kanan jari manis istri tercinta. Ada 2 cincinnya. Oh, tak pikir 1. Yo, tangan kanan jari manis, miringkan ke depan sedikit ke kamera. Iya, tangannya dari bawah. Iya. Bismillah, lihat cincin dulu dua-duanya. Pasangkan terus. Stop di situ, lihat kamera, tetap pegang cincinnya. Udah pasangkan cincinnya, lihat dua-duanya. Pasangin, mau dipasangin nggak suaminya? Iya, udah suami sekarang kok takut? Kayak kemarin di jalan di Lipo nggak apa-apa. Tangan kanan jari manis. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kamu yang pasang cincin, saya yang tarik napas. Cium tangan suaminya, pegang pundak istrinya. Masya Allah, tiap hari begini ya. Oke, udah yang lain nanti aja. Buku nikahnya pegang dulu. Dirangkul istrinya di bagian pinggul. Pinggul. Sejajarkan buku nikahnya. Senyum. Buka yang ada fotonya. Nanti baru lanjut di atas pelaminan ya. Ini fotografernya profesional nih, mantap. Saling pandang boleh, saling pandang. Ya. Yang lain ngiri apalagi saya. Yang paling depan. Ya, silakan duduk. Baik hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah paripurna sudah rangkaian menaikkan cerak nikah kita pada pagi hari ini. Tentunya saya atas nama pribadi mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kerjasama yang luar biasa dari keluarga besar, kedua mempelai pengantin, MC tentunya, 2 orang saksi, fotografer, dan tidak lupa saya ucapkan nanti selamat ya. Mudah-mudahan nanti hiburan dari Laras Putoyo Campur Sari, Cah Slogoh Kimo, mudah-mudahan bisa memberikan yang terbaik di acara pernikahan kalian, tentunya terima kasih didampingi oleh orang-orang yang berkompeten. Alhamdulillah, saya atas nama pribadi sekali lagi dapat mendoakan dan mengucapkan selamat menempuh hidup baru ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah. Allah tetap jaga dengan samuadat dan rahmat dalamnya. Allah bisa berikan dan titipan turunan yang soleh dan solehah dari saya. Apabila ada tur kata saya sikap tingkah berkenan, mohon dibuka pintu maaf yang seluas-luasnya. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, acara demi acara telah selesai dan kita saksikan bersama ijab kabul Ananda Angga Krisbiantoro dan juga Ananda Rosa Septi Amelia. Kami ucapkan terima kasih kepada hadirin yang telah menyempatkan waktunya sehingga dapat hadir di tempat ini. Dan sebelum kami menutup acaranya nantinya, hadirin dipersilakan untuk beramah-tamah ya Bu setelah selesai doa.
untuk memberikan selamat kepada kedua mempelai. Kami ucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila terdapat kesalahan dalam memandu acara ini. Dan sebelum acara kita tutup, nanti kita baca doa penutup ya Bapak Ibu hadirin semua. Saya selaku MC mohon maaf apabila ada tutur kata yang tidak berkenan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala hadana li hada bil kitabil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Para sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, para alim ulama sedaya kemawon, mboten kula sebat setunggalipun bilih ing menika amrih kangge ndongaaken manten anyar niki nggih, supadosa nyuwun barokahipun kali panjenengan sedaya. Mula kula sebataken sesepuh bini sepuh monggo sareng-sareng ndongaaken kangge menuju rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah nggih. Kayane anggere wong Jawa ya paham, anggere wong Jakarta menten angel pletot-pletot bahasane niki terus terang mawon. Nggih. Saking menika monggo kula nyukani ular-ular sekedhik kangge manten putra lan manten putri nggih. Saderengipun panjenengan nglampahi rumah tangga menuju sakinah mawaddah warahmah niku wonten syarate. Wonten syarate. Syarat menapa? Kedah saged petan. Nun sewu. Kedah saged petan. Sing jenenge petan ki ora kur wong wadon tok. Wong lanang kudu pinter petan. Ing sening-sene petan jelas niku wonten tigang perkawis. Setunggal tuma, ping kalih lingsa, tiganipun kor. Tuma kedah wektu sing lima ampun tininggalaken. Ora keteng sedina sepisan. Nggih. Tuma kor. Kana anggan iki ajeng usaha napa ajeng napa kemawon kedah ngoreksi. Kinyong kira-kira usaha kaya kiye ngrugekaken lingkungan, ngrugekaken tetangga teparo napa mboten? Niku nggih, Mas Angga. Kor. Ning kinantilan menika lingsa tetep kudu eling sing kuwasa, nggih menika Gusti Allah. Nggih Mbah nggih. Niku kula namung nyukani sekedhik ular-ular menika monggo diterapaken saking menika monggo kula nyuwun ridho ning penggalih panjenengan ngamini nggih ya gratul-gratul wong nyong udu kiai kula niki senes ustad senes kiai tapi nggih belajar nggih Pak nggih monggo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wassalim waradallahu tabarak tarabana wa ta'ala ngangkuli ashabi sayyidina rasulullahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdayi wa ini ngama wa yakubu majidah ya rabbana lakal hamdu kamayan bahi li jalalika wa jangami sultanik. Allahumma sholli wa barik ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil awali wal akhwat wa taqtilana biha jamini ahla darajat. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa ngajaibi maturtika wassalama min kulli isfi mal hunya min kulli birin fal jabil jana wa najata minan nari wal ngabang dal hisab. Allahumma
firli dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inni as'aluka salamatan fidin wa ngefiyatan bil jasadin wa jiyajatan bil ngilmin wa barakatan fil rezekin wa taubatan qoblal maut. Allahumma hawin ngalana fis sakaratil maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saking maten kathah kekiranganipun kula nyuwun pangapunten, kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pisi sepuh ingkang agung mestuti ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang tuhu kinabekten. Dumateng para alim, para ulama, santriwan ugi santriwati ingkang rinten pantaran rati tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Kinarya panuntun kiblating panembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa, Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah kawula takzimi. Dumateng para pangarsa ugi para pangayom ing kawula dasih ingkang tansah sinengkuyung dening para nayaka ugi para kawula ingkang tuhu kula hormati. Boten katalumpen dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah bagya mulya. Keparengna kula sumantaka ngadeg jejeraga wonten ngarsa panjenengan sami nuninjih merdapa dawuhipun pepunden kula Bapak Purwanto saha Ibu Ani ingkang samenika wedal sampun jumeneng asepah hang rakit sekarut sempaka mulya sajudu. Hang larapaten ingkang putri kusumaning ayu rasa Septiriandini ingkang sampun sinatukrama dening anak Mas Bagus Angga Krisbiantoro putra Tanoyo saking pepunden kula Bapak Sutarno saha Ibu Nyami. Sedyane kayun arsa ngatepi adat Widiwidana ingkang sampun sinengker ing Trah Surakarta hadiningrat. Mrih rahayu ning adicara sumangga kula dherekaken nungkulaken mustaka hangangklungaken jangga angrutsutaken asta. Muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Wigan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring barokah rahmat saha hidayahipun sahingga wonten ing kalenggahan siang punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten dalemipun Bapak Purwanto sekalian Ibu Ani kanthi rahayu niskala. Shalawat saha salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem mustikaning jagat sekaring bawana Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados panuntun kita wiwit ing donya ngantos bintang wonten ing belahan. Mugi kula lan panjenengan sedaya manthi sami-sami kagandheng mlebet wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung sumawana putri, sumangga sesarengan kita purwakani kanthi waosan basmalah ingkang pangajab mugi laksita ning adicara purwa madya hingga wasana tansah rahayu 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 nirbaya nirwikara. Bismillahirrahmanirrahim. Sang juru semboga sampun asung sasmita risangat mojo pinanganten sampun paripurna hamulas wadon kerasuk busana tumunten kajeng karaku wonten ing sasana pawiwahan tanggap sasmita sang suba manggala sigra ngadeg jejeg ing tawanging wiwara mangastungkara dumateng Gusti ingkang Maha Nasa mugi tumapaking adicara tansah rahayu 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 niskala. Mijil langet
Nira sang prames wari lampah ira alon micilangen nira sang prames wari lampah ira alon kinarebek bedaya yaranan nira sola irawin ler wito dari tumurun lir wito dari tumurun sari samapta ing gati sawega ing diri sang Suba Manggala sigra hanganti tindake puri sangat mojo pinanganten putri kusumaning ayu rasa septi riyandini mijil saking sasana Tepaswangi kakanthi manjing wonten ing sasana Panjangkamulya tindake puri sangat mojo pinanganten putri kabiwada kanthi ketawang puspa warna. Miat kelangan kalayuan maklar bangsa mongsar Nulya kawuryan ana teja haneng wong Tuhu tejaniri sangat mojo pinangantian putri kusumaning ayu rasa septi riyandini Allah menika to busananiri sangat mojo pinangantian putri Hangimba busananing pramis Warinata katon mobyar pating galebyar pating calorot
lamun Sinandra kadya Taranggana kang silih sasana Taranggana nalin lintang silih sasana amarga werdi aliyan candrane pindha lintang kang nembe aliyan busana kang kaagem diniri sangat maja pinanganten putri dasar wanodya endah sulistya ing warni lamun Sinandra kurang candra luwih warna wiwit pucuk ing rikma ngantos jempol samparang kan wonten kuciwanipun alis sinanggal sepisan netra blalak bawang sabungkul kedhep liyep damar kanginan Grono mansung latimu manggis karengat waja pethak lir tirta tumetes lamun gumujeng gumebyar yayah mutiara rinonce kicate padha katon pating galebyar dening rerengganing kanela ingkang tinaretes ing sesetya mawa retna Sangganyo mangklung-angklung gadung kakalung apa wae sarwa patut eseme kang pait madu sinungging ing pojok ing lati hanambayen daing pasuryane sangat maja pinanganten putri kusumaning ayu rasa septirian dini Ukal rinengga Puswita panglawer dipundhadha sandrane pindha taksaka ingkang nedheng lumampah Allah menika tore sangat maja pinanganten putri dasar wanada endah sulistya ing warni ora mantra-mantra atmaja putrining Bapa Purwanta saha Ibu Ani sandrane pindha Betari Kumaratih kang prapta ing ngareca pada angit Jawa antah dumateng Risangat Maja pinanganten putri kawistara Risangat Maja pinanganten putri sampun manjing wonten ing sasana piniji Kang Ratos Joko Muda ingkang dados gegantilaning Nala. Hanjrah kang Puswita rum kasiliring samirana mre Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya saking katebihan katon cahya sumlorot pindha
lintang kemungsu sasodo lanang gedine sumunariri sangat mojo pinanganten kagung anak Mas Bagus Angga Krisbiantoro ingkang mijil saking sasana palereman kakanthi manjing wonten sasana pawiwahan tindakipun sangat mojo pinanganten pindha kantaka ingkang sami suka parisuka ing warih. Rep sidem permanem lah menika tori sangat mojo pinanganten kagung anak Mas Bagus Angga Krisbiantoro pating galebyar pating caloro busananiri sangat mojo pinanganten kagung hangembo busananing sang Narpati sumangkah alon boko salangkah ri sangat mojo pinanganten kagung kinapi dene ingkang Rama saha Ibu Bapak Sutarno saha Ibu Nyami. Ri sangat mojo pinanganten kagung kadherekaken kadang warga Wandawa manjing wonten ing sasana pawiwahan. Dasar bagus pasuryane gedhe dhuwur pideksa wasis penggali ri sangat mojo pinanganten kagung. Ngagem busana kanalendran lamung cinandra katon agung mrabu mewah mrabawa wonten ing kalenggahan siang prasaja menika titaing Gusti ingkang asipat jalu ugi wanudya ingkang sampun ninggal masa muda ngrajut masa remaja lelumban ing madyaning gesang bebrayan agung. Ri sangat mojo pinanganten kekalih sampun sami amaguti ngapethuk ing pandulu catur netra ingkang tumuju mring kautaman. Saksana gumlawe astane ri sangat mojo pinanganten kagung hambalang gantal dumateng ri sangat mojo pinanganten putri ingkang winastan gantal gondang tutur. Datan Saronto ri sangat mojo pinanganten putri Gya Gumantya hambalang gantal dumateng ri sangat mojo pinanganten kakung ingkang winastan gantal gondang kasih. Gantal dumadi saking sedah ingkang lininting tinangsulan lawe wernang warni seta sarta pinilih suruh kang matemurasi. Suruh yen dinulu seje lumalan kurep pinangin yen ginigit padha rasani. Daya-daya ri sangat mojo pinanganten kakung hamprepeki sang atiga ingkang sampun sinaket ing bokor kencana ingkang katon kambang kumambang sekar triwarni mawar melati kantil ingkang agung kumantil padaning netra. Ri sangat mojo pinanganten putih lenggah jumengku sarwi semembah arsa amiji insam paranipun sang guru laki. Daya-daya ri sangat mojo pinanganten kakung hanapak wiji dadi sang atiga tinapak pecah ing Bantala. Ri sangat mojo pinanganten putri sigra hamiji insam paranipun sang guru laki ingkang winastan Ranupada. Ranuwus ngarani Banyupada ampeyan. Ri sangat mojo pinanganten kakung hanapak wiji dadi ingkang mengko mangajab mugi anggenipun bebrayan enggal pinaringan kekuncening katresnan ingkang wujud golek kencana kang bisa tata jalma. Ri sangat mojo pinanganten putri hamiji ing samparanipun sang guru laki ingkang mengko mangajab sedaya durgama ingkang manggen jiwa ragane ri sangat mojo pinanganten kakung lebur tanpa dadi. Ugi ri sangat mojo pinanganten putri miji ing samparanipun sang guru laki wujud bektinipun dumateng ingkang garwa anak Mas Bagus Angga Krisbiantoro. Paripurna daya-daya ri sangat mojo pinanganten kakung hanjunjung derajatipun ingkang garwa sigra paring pining sedumateng ingkang raka kusumaning ayu rasa sepiriandini. Ingkang mengko pangajab mugi anggenipun bebrayan tinebih nagoda rencana tumpap keluarga sumrambahing bebrayan agung.
Jumangkah alon mbaka salangkari sangat mojo pinanganten putri paring piniset dumateng ingkang raka. Estining manah tansah nyenyuwun wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa. Mugi anggenipun bebrayan tinuntun ing reh kautaman. Paripurna paring piniset dumateng ingkang raka sigra sinenepan cindur dening Ibu Ani risangat mojo pinanganten kakung saha pinanganten putri badhe ginendhong Bapa Purwanto manjing wonten ing sasana pinajang. Mula pata wujuding ponang sindur arupi seta mewah arita ingkang mijil saking ingkang Rama saha Ibu. Samapta ing gati sawega ing diri sang Suba Manggala sigra hamrati tesaken tindak iri sangat mojo pinangantian kekalih manjing wonten ing sasana piniji. Sinenepan sindur paripurna sigra ginendhong Bapa Purwanto manjing wonten ing sasana piniji. Tindakipun sangat mojo pinanganten kekalih pindha tindakipun Sang Nalendra. Yahning talaga kadi langit mambang tanpa bulan upamaneka leng-lenging driya mangu-mangu sagebyar katalika wahu sinten ingkang sinambat ing wangi nuninjih kusumaning ayu rasa septi priyandini dalasane ingkang garwa anak Mas Bagus Angga Kirdiantoro ingkang nembe ngayahi bebrayan agung lamun sinandra datanana walang alisik kang sabawa sumilak ing maruta satemah sidhem permanem satemah sidhem permanem handamel tentrem ing nala ri sangat mojo pinangantian kekalih donaklika sakmono ri sangat mojo pinangantian kekalih kekanten sundakaning lampah injih winastan Suba Manggala
ingkang nembe ngayahi jejibahan luhur hanganti tindakipun sangat mojo pinanganten kekalih. Tumetesing punang ngriwih datan rinasa laju tenira rumaksana. Allah menika tori sangat mojo pinanganten kekalih minangka mustikaning pawiwahan sekaring adicara sumbering carita ginendong Bapa Purwanto ing ngarsa sung tuladha ri sangat mojo pinanganten kekalih ing madya mangun karsa ing wondene Ibu Ani Tutwuri Handayani. Sumangkah Allah mboko salangkah Bapa Purwanto sekalian Ibu hanganti tindakipun ingkang putra pinanganten kekalih kawistara ri sangat mojo pinanganten kekalih sampun manjing wonten ing sasana piniji Bapa Purwanto badhe nindakaken bapa timbang dumateng ingkang putra kekalih. Bobot timbang ugi winastan pangkon menika tawa sami wawan pangandikan ingkang dereng kawiyos ing lisan lumantar kidalang Ibu Ani nyuwun pirsa dumateng Bapa Purwanto. Bapakne kula ibune ana apa Bune? Miturut panjenengan putra panjenengan kekalih menika awrat ingkang pundi? Ibune yen tak rasake putrane dhewe sakarone ora ana sing mimpang Bune, tegese ora ana sing luwih abot ya ora ana sing luwih enteng. Awake dhewe ora mbansindi mbansi ladan. Katresnaning awake dhewe padha Bune, endi putra mantu lan putrine dhewe. Putra mantu karengkuh putrane dhewe ya Bune. Mula ayo padha nyuwun ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa, muga-muga awake dhewe bisa dadi patuladan kanggo bebrayaning putra-putrane ya Bune. Sendika bapakne kula sampun paripurna nimbang bobot dumateng ingkang putra kekalih Bapa Purwanto sekalian Ibu. Bapa Purwanto sigra hanandur jero bebrayaning ingkang putra kekalih. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Niat ingsun nandur bebrayaning putraku sakarungi. Muga-muga rahayu widodо kalis ing sambikala tinuntun ing reh kautaman. Atut runtut pindho mimilan mintuna sigra keparingan kekuncening katresnan kang wujud golek kencana kang bisa tata jalma. Nggih putraku sakarone lenggah kang prayoga ya nggih. Sampun paripurna Bapa Purwanto sekalian Ibu Ani hanandur jero bebrayaning ingkang putra kekalih anak Mas Bagus Angga Krisbiantoro saha ingkang garwa kusumaning ayu rasa Septiryandini. Bapa Purwanto sekalian Ibu Lenggah Anggana Laraswana Sasana ugi Bapak Sutarno sekalian Ibu Nyami hangrantos adicara ingkang sampun rinantam risangat mojo pinanganten kekalih badhe nindakaken kacar kucur. Kacar kucur, kacang kawak, dele kawak, beras kawak, duit kawak. Hananging kabeh iku isih kawak pengantene. Kacar kucur dumadi saking klasa Bangkawa ing kerta sarta arta reseh.
Kloso bangka dumadi saking kiblat papat limo pansering diri pribadi penganten kekalih. Woing ketos ingkang pengku pangajap mugi anggenipun bebrayan ngantos ing delahan. Ewong dene arta receh ingkang mengku pangajap mugi anggenipun bebrayan risangat mojo pinanganten kekalih kebak ing rejeki. Kacar kucur penganten kakung kedah tanggul jawab dumateng garwanipun Gunakaya ing pakarti kapasrahaken dumateng ingkang garwa semanten ugi kusumaning ayu rasa Septirian Dini kedah saged dados pendaringanipun ingkang raka. Paripurna daya-daya sowan wonten ngarsanipun Ibu Ani saha Bapak Purwanto nitipaken Gunakaya saking garwanipun. Ibu kula ingkang sowan Ibu. Kene-kene nduk putriku bocah ayu. Kula nitipaken Gunakaya saking garwa kula Ibu. Iya nduk kene Ibu tampa ya nduk. Tak simpene ana lumbung. Besok lamun sliramu wis mbutuhake pundhuten karo Ibu. Kepara kae bapakmu wis cepakne tambahane kok nduk. Ditukokne omah kok nduk kae lho nduk ana puri kembangan. Adoh sithik ora apa-apa. Matur nuwun Ibu. Kanggo sapa maneh? Yen ora kanggo sliramu sakarone. Paripurna nitipaken Gunakaya dumateng Ibu Ani. Kusumaning ayu rasa Septirian Dini. Sigra lenggah anggana raras wonten ing sasana Piniji Hangrantos Adisara ingkang sampun rinantam. Risangat mojo pinanganten kekalih paripurna nitipaken Gunakaya dumateng Ibu Ani. Sigra nindakaken dahar walimah ugi winastan dahar klimah. Sang pagerayu sowan ngabiyantara. Risangat mojo pinanganten kekalih badhe dahar walimah nggih winastan kembul bujana. Ingkang mengku pangajap mugi lair lan batosipun temanten kekalih tansah nyawiji. Sembodo kang sinedya lestari kang kahesti jumbuh ingkang ginayuh. Kusumaning ayu rasa Septirian Dini. Caos dahar dumateng ingkang garwa anak Mas Bagus Angga Krisbiantara. Kang Mas monggo kula aturi dahar Kang Mas. Menika ingkang garwa ingkang yasa piyambak. Matur nuwun diajeng garwaku wong ayu. Paripurna risangat mojo pinanganten putri caos dahar dumateng ingkang raka. Semanten ugi anak Mas Bagus Angga Krisbiantara paring dahar dumateng ingkang garwa. Sang pagerayu sowan wonten ngarsanipun Sang Raja Sedina Ratu Sedalu. Hangaturaken unjukan tirta wening
unjuk tirta weni ingkang mengko pangajab mugi anggenipun bebrayan linambaran kanthi weninging manah. Ugi mbok pilih anggenipun bebrayan wonten perkawis menapa kemawon dipenggalih kanthi weninging manah kadya weninging tirta ingkang kaunjuk. Paripurna ngunjuk tirta wening Risangat Maja temanten kekalih sigra nindakaken adicara ingkang sampun rinantam inggih menika rebut bekakak. Rebut berakak nika perlambang bilih. Mbok bilih bebrayan menika sampun ngantos rebut bebener nanging rebuta salah. Ingkang mengko pangajab mugi anggenipun bebrayan tansah rahayu, atut runtut, pindha mimilan mintuna. Dipegang saya aba-aba Mbak Rosa, Mas Angga, dengerin aba-aba saya, nanti ditarik yang kenceng, diangkat yang tinggi. 1, 2, 3. Diangkat tinggi, Mas. Sambil senyum, hari ini hari senyum. J. Yang satu digigit bersama. Ayo Mas Angga, berhadapan dengan istrinya. Berhadapan-hadapan. Digigit, ditahan dulu, ambil gambarnya. Enggak lama kok, setengah jam. 1, 2, 3. Tuh. Loh, bapaknya pengen biyen aku ora ngono kuwi. Sampun paripurna. Nggih. Nambah lagi, monggo digigit meneh. Nggih, sampun paripurna. Sigra Risangat Maja pinanganten kekalih badhe sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun para pepunden nyuwun donga lan pangestu dumateng pepunden kula Bapa Samin, sumangga hang lolos duwungipun pinanganten kakung paring berkah dumateng ingkang wayah. Monggo Bapak. Duwung utawi keris menika perlambangipun derajat pangkat donya brana lan sak pinunggalanipun. Menawi sowan wonten ngarsanipun para pepunden boten keparang dipun asta pramila pepundenipun Eyang Kakung, Eyang Samin menika ingkang lolos duwungipun. Foto rumiyin wonten tengah, nggih. Monggo Mbak Rosa. Badhenya tengah. Menika pini sepuhipun pepundenipun paring berkah donga pangestu. Sim sampun Risangat Maja pinanganten kakung hanganti ingkang garwa. Canelonipun dipun copot mboten kepareng agem canela sowan wonten ngarsanipun para pepunden. Istrinya digandeng Mas nanti kalau ucul.
Ibu Rama kula ingkang sowan Ibu Rama kula ingkang sowan kene ngger putriku bocah ayu kang tinen garwamu yondo sungkem kula konjuk Ibu sungkem kula konjuk Rama iya ngger wis Ibu tampa ralewat donga pangestu ning Ibu karo Rama tumrap marang jeneng sira ya ngger matur nuwun Ibu awit sedonga pangestu panjenengan mugi mahanana nenggen kula bebrayan kalian garwa kula Ibu Rama Ibu rasa nyuwun pangapunten awit wiwit taksih timur ngantos sakmenika sampun dewasa sakmenika sampun kawengku ing kakung tansah damel repot ing penggalih panjenengan ora dadi ngopo cah ayu Rama karo Ibu wis paring pangapura marang jeneng sira muga-muga rahayu bebrayanmu ya ngger ngger putriku bocah ayu putraku bocah bagus wis lumprah ngger yen wong tuwa gulawentah marang putra-putrane ingkang mengko pangajab besok bisa mikul dhuwur mendem jero karo asmane wong tuwa ngger tegese lamun tumindake anak iku becik padha wae karo nyuwargane asmane wong tuwa cah bagus cah ayu kanggo pawelingku ana sliramu sak karone rungokno lan tindakno ya ngger sing engko sepisan sliramu aja wani-wani ninggalne salat 5 wektu ya ngger awit salat 5 wektu iku wajibe kawula manembah marang Gusti kang gawe jagat sak isine uga aku lan sliramu sing angka 2 sliramu aja sepisan-pisan gawe serik lara ati ning liyan ya ngger wong urip perlu dulur butuh kanca butuh tangga lan sak pinunggalane sing pungkasan sliramu sing jujur ya ngger jujur karo sapa wae wong jujur bakal tinemu cah bagus cah ayu ngger putraku bocah bagus Angga Krisbiantara Rama karo Ibu nitip garwamu ya ngger gulawentahan sing becik wis tak pangestoni banyu mili cah bagus cah ayu kono nyuwun donga pangestu marang pepundenmu Bapak Sutarno sekalian Ibu Nyami ya ngger kinen anggonmu bebrayan rahayu widodo kalis ing sambikala matur nuwun Rama iya ndak dongakne banyu mili muga-muga rahayu bebrayanmu paripurna sigra nyuwun donga pangestu wonten ngarsanipun pepunden Bapak Sutarno sekali Ibu Nyami Ibu kula ingkang sowan Ibu Rama kula ingkang sowan Rama iya kene nggih putraku bocah bagus putraku bocah ayu Ibu Rama sungkem kula konjuk Ibu sungkem kula konjuk Rama iya ngger Ibu wis nampa bekti ana ngarsaning Ibu karo Rama ora liwat donga panestunan Ibu karo Rama tumrap marang jeneng sira sakloron ya ngger matur nuwun Ibu Rama awit sih donga pangestu panjenengan mugi mahanana nanggen kula bebrayan kalian garwa kula ngger putraku bocah bagus Angga Krisbiantara saiki sliramu wis duwe garwa tegese sigarane nyawa sliramu sing ati-ati lan waspada ya ngger
kabeh sidi ngendikane Bapak Purwanto sekali Ibu Ani mau bener kabeh cah bagus. Tindakno sing ati-ati lan waspada awit para winasih sisnate ngendika sabeja-bejane wong sing lali isih beda wong sing eling lan waspada. Nggih, putriku bocah ayu Rosa Septiriandini, Rama karo ibu nitip garwamu ya nduk. Sliramu sing sabar leladi marang garwamu. Yen ana perkara gedhe dicilikake, perkara cilik diilangake ya nggih. Muga-muga bebrayanmu tansah tinuntun ing reh kautaman. Enggal pinaringan kekuncen ing katresnan kang wujud golek kencana kang bisa tata jalma. Rama, Ibu, matur nuwun awit sih donga pangestu panjenengan. Mugi-mugi kula saged lados garwa kula. Nggih, putriku bocah ayu, Rosa. Sliramu sing sabar ya cah ayu. Yen ana apa-apa dirembuk sing becik kanthi wening ing ati ya cah ayu. Sendika Ibu, kula nyuwun donga pangestu panjenengan sekalian. Mugi kula saged nindakaken kewajiban kula minangka garwanipun Kang Mas Angga Krisbiantoro Ibu. Iya nduk, ndak dongakne banyu mili cah ayu. Wis kono lenggah Kang Prayoga. Kae para tamu wis padha rawuh arsa paring donga lan pangestu marang jeneng sira sakloro ya nggih. Paripurna paring donga pangestu dumateng ingkang putra kekalih sigra lenggah anggala raras wonten ing sasana piniji risangat mojo pinanganten kekalih. Monggo duwungipun kaparingaken dumateng ingkang wayah malih. Matur nuwun Yang. Ya ndak tungakne banyu mili cah ayu. Sampun paripurna nyuwun donga pangestu. Lenggah anggara raras wonten ing sasana piniji. Risangat mojo pinanganten kakung. Gatut kaca kinon mapagar kasuta. Oh, teka pira krasna parto manher mujo saktinira. Kang nujaran wang-wangis munggar cita. Yai Pergiwa.
arah nyomaratani Yayi berkiwo kini wong ayu kalung paket duh mbok kuno tejo
Yai pergi Nyesun mreklis kini sun pondok Yai Beri tepuk tangan yang meriah untuk Pak Gerayu dan Pak D. Matur nuwun. Para rawuh kagung Sumanawa putri ingkang tansah winantu ing karahayun ingkang sampun angrenggani adicara panggih pengantin wonten ing siang menika mekaten menggah tumapak ing adicara panggih pengantin Gagrag Surakarta Hadiningrat kawula sak kanca ambek bilih anggen kalau hamratirisaken purwa madya wusana wonten ingkang kirang nuju prana penggalih panjenengan sedaya lumuntur sih pangapunten ingkang tansah kawula suwun. Mugi risangat maja pinanganten kekalih anggenipun bebrayan tansah tinuntun ing greh kautaman atut runtut pindha mimilan mintuna sigra keparingan kekuncen ing katresnan kang wujud golok kencana kang bisa tata jalma. Mugi tansah rahayu rahayu rahayu. Matur nuwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur uning pilih adicara ing siang punika sinengguyung. Kadang-kadang kula saking campur sari laras budaya ingkang dipun pangarsani Raka Mastina, ugi sound systemnya Indonesia, RBT Audio, ugi cerah foto, video syuting, live streaming. Pramila mbok pilih panjenengan sedaya badhe hamiwaha ingkang putri utawi ingkang putra, sumangga langsung mawon laras budaya sampun kumlip. Matur nuwun, kadang-kadang kula sedaya sembah nuwun, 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 matur nuwun.